Wis kinodrat dening jagat pinesti dening Gusti ingkang Maha Suci. Ana titahing Gusti ingkang murbeng dumadi priya kalawan wanita. Nenggih ora-ora ayu ditadi astuti. Ingkang wis kepareng kajatukrama kaliyan panjenenganipun Bagus Danang Eka Saputra. Lah menika siap mojo pinanganten putri hambasuh ampeyan pun kengraka nenggih Bagus Danang Eka Saputra ing pangajab hangit sali sukertaning sang Sri Pinanganten Kakung mugi samangkeh sak marga-marga manggih rahayu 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 nir ing sambikala. Ugi tandha yekti bektinipun sang Sri Pinanganten Putri dhumateng kakungipun. Mangkono mijiling pangandika ingkang dereng kawis sing lisan Setmojo Pinanganten Putri kunjuk teng ngraka nenggih Bagus Danang Eka Saputra. Kula ngaturaken bekti Kakang Mas. Iya Yayi. Yayi garwanipun Kakang wong ayu. Dak tompo pangabektimu. Ora lewat pangestuku wae nuli kebatampa nono ya Yayi. Nono ningki. Nono ningki. Kula cadhong asta kekalih kula pundi wonten mustaka mugi ndadosna jimat paripeh Kakang Mas. Iya banget panaripun banget panarmaning sun Yayi. Kene Yayi jumenenga dinajaran marang pun Kakang kene ya Yayi ngestokaken dawuh kawis tinggal tondo yekti wahyu jodoh kang tumurun kang manjing wonten saangganing Sri Pinanganten Sarimbit boten mokal lamun Sri Pinanganten Sarimbit kawis tinggal mancorong cahyane pindha lintang panjerina. Sang Sri Pinanganten Sarimbit sigra sinampiran sindur kalian Rama ibunipun sindur ingkang warni abang kalawan putih abang tondo wani ger putraning bapa sakloron wani ya marang bebener ya nger wedi ya marang kanestan ya wong ayu lan kowe wong bagus putih tondo suci
ing pangajab sipengan dan sarimpet tansah ngunjukaken raos puja puji syukur wonten asra dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi anggenyo lelumpan wonten ing madyaning paragung tansah manggih rahayu. Tansah manggih kabejan kamulyan. Temantan